Kur. Yo. Sambung nduk niken Salindri Mas TB karo Cak Meri. Siap Pak Kakon. Wonten pamundutan napa? Menika Kusuma Wijaya sing disuwun. Kusuma Wijaya bajing loncat getok ya Pak. Getok rek. Kenapa kita nggak kasih yang rancak-rancak aja Pak? Apa? Kita kasih yang rancak-rancak aja. Contohnya apa Nduk? Cahayu. Getok. Oh getok? Iya. Rock and roll wani? Iya. Kuat. Hati-hati loh. Telaknya? Iya kuat. Telaknya aman? Iya. Telaknya itu bahasa mana? Tenggorok. Kita di bawah saja karena Oke. di atas itu kurang bergairah. Oh iya. Hati-hati Di loh. bawah. Besok langsung kemana Nduk Cahayu? Banyuwangi Pak. Banyuwangi. Waduh. Habis ini Pak. Jadi si ini turun langsung Banyuwangi. Ini turun langsung Banyuwangi Pak. Masya Kula nggih nderekne, Pak. Kowe ning Banyuwangi ngopo? Dagel. Nderekne panjenengan ngantos mangke. Oh iya. Derek melu nih. Saya kira melok aku, terus aku kaget. Getok ya Mbak Niken? Iya, kamu siapa sih? Meri. Meri dulu. Meri anak bebek. Kamu rumahnya mana? Tuban. Oh Tuban. Oh, kok tak kira kamu itu Kediri soalnya ada tetanggaku yang mirip sama kamu Salim. Nggih, rai pasaran ya ngono kuwi. Piye lagi muga aku diarani Gus Idam ya. Mau malah harus neten diarani koyo Pak Igen. Toh, mirip Tapi pasaran. Versi muda. Ya. Ora. Sasa kakak ngomong Git. Ayo nembak Git. Nang Git iku Git. Bagus sih we Git. Gus Idam. Getok Dok ya, hati-hati ya, dijaga suarane lho. Kamu ngancani di sini ya. Oke, siap. Tidak memaksa kamu lho, Nduk. Aku mesakne lan iman karo suaramu kuat ya. Sudah Pak, tenang saja. Oke. Aman? Aman. Oke. Kok lek kuat takut sunjungan ya? Iya, wis. Tenang tak jujur. Sepenting mau ya obat embun. Apotek itu tak embun barang. Ya, Yuk. coba. Yo. Full gamelan. Ya, full gamelan ya. Ya le, Mas Kasih Haryono. Yuk kendange le, coba Gus. Nat ora pas lo kibonmu karo bapak. Ora pas. Sore
moto ngantuk Ikut tambane apa? ala geduk nduk Asale saka tela. yen rapet nduk Hatiku rada gelap. Ojo mas, ojo ngono. Yang kedua, rock and roll. Sore-sore panjang bulan, ayo kancah pada dolangan. Rene bebarengan, rame-rame, hei dada-dada-jigan. Kai, rombulane, henti sama kang oleh-oleh. Kolo-kolo ngelingake, kanca kabeh ojo terus sore-sore. geduk Asale saka tela. moto ngantuk Kuwi tambane apa? Allah geduk Asale saka tela. yen rapet Hatiku dadi gelap. Oh, jangan mas-mas, oh, jangan kadang janjimu satu mengkonon. Tepuk tangan Tepuk buat tangan, Niken tepuk tangan. Salidri. Niken Salidri. Luar aman ya biasa. aman ya Aman. Walaupun bermasalah ada di telaknya ning nyatane Tidak ada nyuwun. masalah, Pak. Sudah ada Pak, enggak ada Kalau masalah. sudah di atas panggung itu tidak ada masalah, Pak. Profesionalitas Profesional. harus Heeh, Tetap buang rasa berkualitas. sakit. dengan semangat warga masyarakat Bulu Pasar. loro nek ning oman itu panggung iki les ini Oh, Pak. Sebabnya apa ngono kuwi kok? Neng panggung aku ya sok ngono. Aku neng ngisor ki rada masuk angin keris. Barek munggah panggung ngadep tebak ning isor bencong. Kuwi langsung mari. Kuwi Karena itulah yang dinamakan jiwa seni, Pak. nah niku Pak Masih ora dibayar ki ning nek awake dhewe ki wong seni, Pak. Hah? Kali ki dhewe bungah, Pak. Alhamdulillah. Profesional. Mas yo wi mau apa jenenge wis lunas ya, Pak ya. Ah, iya. Tapi kita menjalankan kewajiban dia panggah profesional. ah ngono Pak Oh iya. Itulah yang dinamakan seni, Pak. Ya, toh, Seni Bos. itu mahal, Pak. Oh, seni Iya, itu mahal. iya. Es. opo neh tegelane ora tak garis Lah saiki tak wenehi kamardikan, merdika. Kowe arep nembang dhewe monggo, arep duet monggo, arep nyanyi dangdut monggo, campur sari monggo, gamelan yo monggo. Enek pamundhut iki. Nah, ana sing nyuwun bajing loncat. Nah, iki mau Kusuma Wijaya. Ada. Arep ngatur ki apa, Nduk? Tak wenehi kemerdekaan nggo kowe, Nduk. Ayo, Pak. Nah, ngono. Oke. Apa? Apa? apa Bos. Apa? Gerajakan Banyuwangi. Heeh. oh Oke, gerajakan Bapak. Gubuk Asmara, bajing loncat. Ada dia yang minta termonitor ketua. Anggota mau lapor ketua. kondisi lagi gacor Ketua. Pak tanggo minta dicor Ketua. Oh dicor barang. Piye to maksudmu iki? apa ada apa Apa, ini Pak? Oke. Ya. Kusuma Wijaya ya, Pak. Kusuma Wijaya. Permintaan tadi ada. Ah, Tadi tarik. ada yang minta jaranan juga, Pak. Oke, siap. Ada yang minta bajing loncat juga. Oh, Mau ah. bingung sekarang udah jam 2 soalnya, Pak. Jam 1.
Kok jamu disiken men. Heeh. Gobrok. Ayo nganggo musik Mas Joro. Lagune Kusuma Wijaya Gamelan plus musiknya Indonesia. Apa, Pak? Luar Bapak biasa. tadi ngomong apa? Isane mung nyawang. Ora. Ora ya? Ya pakai Iya. Sing penting aku krungu adik wis sehat aku wis marem. Lah omong ya alon-alon ngono kuwi. Bu, pripun adik pun sehat ya. Sehat syukur. Tenan. Tibake duwe rasa peduli. Wah. Sedingin itu. Heeh. Orang sedingin itu ternyata bisa peduli. Iya. Bar iki mesti we aneh. WA piye? Semangat iya. Terus WA aneh, marah atau pean? I love you. Asik. Apa toh? Dudu ning Ardi ning Sanju kae lho. Itu lho apa? Kok disusul ada dolarku wae. Begini Pak. Wala sanji Itu adalah artisnya Jawa Timur, Pak. Siapa? Sanju. Sanju. Ngadeg sik Sanju. Ngadeg ngadeg. Sing semiran kuwi to. Masyaallah. Semangat rene. Kon ngadeg kok kon malah rene. Ora. Wis ning kono ae Ya, Ji ya. ya. Engko mantuke bareng aku ya. Tak cangkene banyange tak dedekne tumbal. Iya bener ya, es. Ning Alas Purwo Duk Sinong, heeh. Ki mau wis tak aturke bubungae, wis tak paringke karo Mas Ardi. Engko wis lek kamu pitung piye terserah. Lah saiki kowe arep nembang meneh apa wis aku manut Bapak manut. Aku tidak bisa memporsir kamu. Iya, Pak. Satu lagi aja ya. Satu lagi. Oke. Oke, lagunya apa? Napa? Monggo iki somben ya sik ketemu meneh karo Nduk Niken tanggal 24 Desember insyaallah wonten ing SMK PGRI Kota Nganjuk. Ya, hitungane sedaya mawon nggih para penonton, para pandemen Arni Mania, Agni Mania. Ya, Iya toh, Pak, kok Agni? Adika Niken. Agni ki Adika Niken. Adika ki anakku. Ah iya. Heeh, anakku Adika sing ngefan karo Niken Salin. Kira Akbar Niken lho. Tak kangkoi buka owo. Ya ora wong Lah ini nyatan kok nggih kalih niki Mas TB. ora. Alhamdulillah. Ora toh? Ora. Ngalah terus aku seneng. Mengki mbok menawi piyai mriki saged memeriahkan HUT SMK PGRI wonten ing Nganjuk tanggal 24 malam Natal. Oh iya 25 Natal ya. Heeh. Siap. Lagunya apa Mbak Niken? Monggo tadi ada yang minta bajing loncat, Pak, sama jaranan. Oh gitu. Enake sing dia, Pak. Lah manut. Para penonton suara terbanyak bajing loncat atau jaranan? Jaranan. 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 Berarti lagune ora bajing loncat. Napa, Pak? Lagune sing pelok apa terserah, sing penting kau tiba keri dikekne jaranane. Oh, katresnan sejati ya iso. Heeh, terus apa kae? Napa? Apa jenenge? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan nggih saged. Derek sampean. Ya karo Mayang, ayo yang sing Yang. Mayang iso jaran kok. Kok sing jaran gen loro. Nanti lanange loro wedoke loro. Ayang karo Wiwi ki lho, ayo. Apa? Loh, kucing mamalian, Mas. Piye? Kan sing lanang loro, sing wedok loro, sampeyan iya. butuh to lek dijak omong kok. Heeh. Rada anu Gundul budak. Kok sampean gak enek kelebihane belas. Bokongan. Aku kekurangan delok to iki lho. Ora rambut. Ora ono keluwian. Sampean sakit to? Gae. Ngene ya. Lah kok gak tukul-tukul? Biasanya aku ngerti lek ning TV-TV kayak kanker biasanya. Kakek dijambeki bojoku ya. Heeh. Ora gelem ceklan ranjang, ceklan rambut. Mbok tanam rambut, mbok tanam suket. Malah rapai tanggapan, Pak. Oh iya, heeh. Sing payu gundule niku. Ya coba ninggal katresnan. Yo gamelan plus musik. Ayo, Lek. Kasih Haryono. Ayo, yuk kaya ngapa? Yuk. Paksi. Lene jaran peceng, Lek. Samboyo siaga. Nek celenge.
Yo. Ya, ya, ya. Samboyo Putra, goyang bulu pasar, Pagu Kediri. Aja lali babale. Ayo, sebelah nih, sebelah nih. Yo, yo. Celek nyusul. Halo.
Wis marem. Ternyata wayang kulit itu luwes nggih, Pak. Oh nggih. Bisa dimasukkan jaranan, bisa ketoprakan, ludrukan napa mawon. Wayang wong. Terus ketoprak, ludruk iso mlebu wong jiki barang iso mlebu ning wayang kok. Niku bakule iso. Matur nuwun sambung gara-gara ya, Bi. Siap, Pak, Mesti siap. kudu eling sajroning urip.